kaduan rimang lirlena tanpa kanin yen tantu pamengku sang Hyang Utama sang nata muda wus nyangarapa mring sang kusuma kang nandhang dranta Praguta kula wonten timbalan iki ada paring nimbali kawon iki ngabdi kepatihan Praguta kula nok Praguta kula ora ning kowe cedhak kelawan Sudawa inggih iki wis teka tlatah Widara Kandhang keparingipun sinuwun aku isin yen to Baladewa dranyak mlebu kademangan Widara Kandhang menika laladan negari Mandura bener nadyan to iki laladan Mandura nanging yen to Baladewa negari kademangan asok dradate Baladewa kula durung dikakelan Praguta tak kongkon temonana Udawa kowe Kandha Prasaja Udawa kowe ditimbali sinuwun Prabu Baladewa kowe kaduan ngadhep ana pinggiring kademangan lha mangke nek mboten purun ora gelem laran mangke nek piyambake nesu lho kowe wedi karo Udawa lho mboten tentang kek wedi kowe kudu wani kudu iso ngendarat lawan Udawa yen kowe nganti ora iso ngendarat karo Udawa aja takon desa tugel gunung kowe inggih Dika mangka angro trumbat dananira ngandung kumaput temrat nyomaratani marang sariratipun eneng apa biyung Wirwati kok tawan-tawan tangis eneng apa biyung sagopi anakku nggih Udawa tibang kaya mengkene lelakon wong aku patenono bae Udawa patenono bae ibumu aku tinimbang kaya mengkene ora nyono jebul aku paribasan kok lebokake kandhang macan Udawa pancen ngegasah karo uripku pegegadang marang mawa cintrek aku apa ngono apa piye Udawa mengko dhisik sareh to ngendika sing kepenak kepriye kabare Bapak aku iki rumangsane wong tuwa ya Udawa aku iki ora iso maca aku ora iso nulis kok ngaturake layan tare wae aku iki darang-darang wong tuwa mlaku tumemak
ketemu nang negara Dwarawati bareng awala wis di asta dening Sinuwun Prabu Kresna Sinuwun Mandura ya rawuh bareng Sinuwun Dwarawati reksa sumasane layang banjur diaturake Sinuwun Prabu Baladewa lah sak banjure namala dijuwing-juwing disuwek-suwek disebar nang Drambah Udawa aku diman-man aku diundhamana aku dikirake wong tuwa iso ngajar karo anak aku ora bisa mituturi karo kowe coba Udawa paribasar iki cecak untan piyak gegeden piyak kurang cagak duwe gegayuhan kedemangan Widara Kandhang arep mbok dadekake kepatihan ki nalarmu kepiye Udawa banget to Pak nek piye yen kaya ngono aku ora gelem aku mbok kongkon dadi banget to Pak Udawa aku rumangsa wirang aku rumangsa isin Udawa naden aku iki wong ora duwe naden aku iki kawula cilik nang iki duwe niat tek-tek aku duwe kapribaden Biyung sabar ya Biyung kabeh kuwi mau yen to ditampa Biyung lak urung ngerti pancen aku duweni penjangka mangan Widara Kandhang kuwi bakal tak dadekake kepatihan aku nyuwun parilah apa aku kleru apa aku ki luput ing atase aku iki patihe Prabu Kresna mapanku ana Widara Kandhang iki kademangan lah karepku ngono reneng aku iki duweni kalungguhan patih Udawa karepku Widara Kandhang ya tak nggo kepatihan supaya aku iki bisa netepi kewajibanku kanthi aku iki ya tatak tetek batu-batu teko apa dadak nganggo ngowahi kedemangan kok dadekke kepatihan ngono apa piye tatak tetek kuwi gumantung ana niate lho Udawa kene iki mau kademangan nanging yen to niatmu tumindak kuwi becik tak kira yo apik luwih apik yen to kene iki kepatihan terus aku iki ya patih tenan kuwi saya luwih apik Biyung aku duweni gegayuhan tak nggo muktine Udawa dhewe tak nggo muktekake kawulaku Widara Kandhang para kawula cilik kae tanggung jawabku apa aku iki salah apa aku kleru yen tak kepengin mulyake para kawula sing mikir kawula Widara Kandhang iki sapa nek ora aku mestine Sinuwun Dwarawati lak ya wis nglegiwa wis nglenggono munggo apa sing gak karepake lan maneh Sinuwun Mandura kok ya destun temen ing atase Widara Kandhang paribadan mung bumi saeyubing payung kok isih maksa nggondeli kok awel upamane diparingake aku kanthi sah tulus iba bungaku wis gumolong tekadku Biyung yen to pancen ora kelakon penjangkaku mati tak wujuti aku mati ora perkara kamukten aku mati ora golek kamulyan kanggo diri pribadiku ning aku arep kepengin muktekake kawulaku Widara Kandhang ya wis ben tak tumbali nyawaku ora dadi ngopo yen to pancen ora kepareng Gusti kenging Sinuwun wis Biyung tegakno anakmu Udawa punapa to mirah ingsun prihatin waspa gumidhil tudatan pakarya batu-batu dadi kaya mengkono tekadku Udawa iya Biyung sisip sembire kriwikan dadi grojogan lho Udawa nglandang karang saka pucuk ora murung sing diora arek nalar ora murung kejaba ibumu aku mesti aku sing ketiban ampuan sing ketiban awanget mesti aku wis ben Biyung jaman saiki jaman pinarbuka wong putih ben ketok putih sing ireng ben ketok irenge sing bener ya benerno nek sing luput ya hukumen aja ditutup-tutupi iya to syukur nggih syukur yen pancen tekadmu mengkono wis kono Biyung nek ning apa-apane tak sanggani wis nek perlu Udawa dienggo tumbal Udawa dienggo wadal ning Widara Kandhang wis ora semikira dikit Biyung
matur sinuwun. Ya Kakang Udawa banget panaremaning ingsun. Udawa wonten dawuh. Pirang candra kira seba menyang Dwarawati, kirang langkung gangsal candra ing rikenggan menika. Wis 5 sasi inggih. Yen ning patih ora seba karo ratu kuwi bener apa luput? Nek wis luput kudune piye? Nampi pidana. Upamane kok tak pidana, monggo. Kula sumanggaaken kula lepat. Menawi paduka sinuwun Prabu Kresna badhe ngadili dhumateng kula, monggo kula kurbanaken jiwa raga kula. Menawi pancen boten kelampahan menapa ingkang dados panjangka kula. Udawa wonten dawuh. Kowe duwe karep kaya ngono kuwi karepe sapa? Pikajeng kula piyambak. Pamrihmu kula kepengin Widara Kandhang kula dadosaken kepatihan. Lah kene ngopo kok dadi kowe ora matur nang negara Mandura? Kowe ora ngerti to Widara Kandhang iki tlatah negara Mandura. Iki tlatah Mandura dudu Prabu Kresna. Nek kowe ngaturake nawala karo aku kuwi luput. Menawi kula menika langkung rumiyin nyuwun parilah kaliyan sinuwun Prabu Kresna. Panjenengan menika ratu kula napa sanes? Lho lha ratumu. Lah inggih, menawi kula menika tarusan kaliyan ratu kula menika leres menapa lepat. Kuwi bener. Ning paringa sing duwe wilayah. Ha nggih, mangke menawi paduka sinuwun sampun paring dawuh kaliyan kula ing pengangka, kula badhe matur dhateng Mandura. Pamrihmu kula kepengin badhe muktekaken para kawula Widara Kandhang. Mbok inggih wonten rilaning penggalih sinuwun Prabu Baladewa menika syukur mangayu bagya menawi Widara Kandhang dipun rilakaken mboten sisah kula ngaturaken pisungsung dhumateng negari Mandura. Nanging wulu pamdal Widara Kandhang menika tetep kangge ngesangi para kawula. Negari Mandura menika sampun boten kirang menapa-menapa. Bebasan sampun tirah-tirah Widara Kandhang menika sepinten. Udawa kula. Karepmu kuwi bener. Ning abot sanggane awrat badhe ing kabeh pundi tetep badhe kula angkat. Kowe wani mati wantun. Upamane iki mengko yen Koko Prabu Mandura ki rawuh mrene terus piye? Nggih tetep badhe kula adepi. Kowe yo wani wantun. Yen kowe wani karo Koko Prabu Mandura, kowe persasat wani karo aku. Lho, lha yen perlu. Wis. Yen perlu kepiye to kowe iki? Kowe iki mantang karo aku. Lho, mboten. Sejan mbiyen Dik. Udawa wani karo Kresna. Menawi benanipun sinuwun Prabu Kresna sampun tega kaliyan kula nggih monggo kemawon. Menawi ngaten sinuwun Prabu Kresna nggih Raden Narayana mboten enget kaliyan kula. Panjenengan rumiyin gadah janji lho. Nalika panjenengan meguru kan Begawan Padmanaba rumiyin. Udawa mukti bareng, mati bareng. Penandange Udawa ya penandange Narayana. Nggih ngaten mboten. Bareng kula duwe penjangka kaya ngeten kok panjenengan kok negake niku lha nek panjenengan pun tega nggih sampun kula nggih tetep wani lebur tumpur tak wujuti. Nek nganti kowe ning ratu disepelekke cahangon aja srik lho. Mergane ratu nek sok mincla-mincle niku. Mongko iki dipun mestani satriya sejati, ratu sing sejati niku lati pakarti makarti nyawiji tegese ucape batine tandange kudu padha nek iya nek ora lho iki ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa upami anggen panjenengan paring sesulan dhumateng kula lho nggih dawa sesami-sami iya wandamu ya kentongan ngono lho Udawa kula ya ya muga-muga wae Udawa pendakamu bisa kelakon ning abot sanggane lho Udawa nggih kula sampun ngertos itu iki bisaku suka sabiyantu ngene iki sawetara iki kowe tak paringi ngampil andel pitaya pusaka Dwarawati kembang Wijaya Kusuma nggone cecunduk sebab kowe arep nampa pacoban sing abot ora mung Koko Prabu Mandura dhewe nanging iki gawa bala Kurawa iki wangune sing ngubupi Koko Prabu Mandura lah apa to nggih kowe sampun ngertos panjenengan Kurawa pawakan provokator nika ning kowe ora kena sumbar kowe ora kena umuk lho Dawa inggih
lan aja nganti kedenangan. Oh iya. Eneng syarate lho, syaratipun. Yen kowe mundi kembang Wijaya Kesuma iki, kowe atimu kudu sabar. Nggih. Kowe engko nek perang ora kena males. Perang mboten niku males niku cara pundi? Sebab yen kowe junduk kembang Wijaya Kesuma iki gaman kayangan tumplakan kon natoni awakmu ora tatu ora lara. Lah kene ngopo kok dadak males? Oh, ngaten. Yo. Ana syarate meneh menapa malih? Siji betah melek. Oh, damelan kula niku. Loro ora kena minum. Ngelak. Tegese ora kena minum, tegese minuman keras kuwi ora kena. Oh nggih. Sirikane kembang Wijaya Kesuma. Oh nggih. Ora kena royal. Ora gitu. Kok edan. Udawa kula sejatine kabeh kowe ngomong pralambang pralantita kowe kudu nglakoni sabar sareh. Oh nggih. Ya kita cundhukake ana kanting geluk aja nganti ilang lho. Iki pun ilang bareng karo nyawamu, ngerti? Ngertos. Kowe ora kena sumbar, ora kena umuk, ora kena kibir. Sedika ngestaken dawuh. Iki mengko upamane yen aku nderekake Koko Prabu Mandura, yen kowe tak uring-uring tak sengeni, kowe aja nesu lho. Iki aku mung tanggulane Samudana. Oh nggih. Udawa Kakang Pragutaya di padha keselamatan. Ya pendongamu slamet di. Piye kabare Dara Kandang? Ya antuk pendongamu padha raharja. Syukur. Wis panen kok. Wis Kakang regane murah kok. Kon ku ping 1000 ya wis ora dadi apa diterima-terimakake. Iya malah murah pangan di. Iya. Sing cilaka wong tani. Ora cocok karo tuku rabuk. Iki ngene. Piye? Tekaku kene diutus karo Sinuwun Prabu Baladewa. Iya. Dina iki kowe ditimbali marak ana ngersane Sinuwun Prabu Baladewa. Lah saiki panjenengane Kang Sinuwun iki eneng pinggiring kedemangan Widara Kandang. Sidawa apa Prabu Baladewa? Lho, Sinuwun Prabu Baladewa sing nimbali. Rak yo ngerti to nek omahku riyen ning kene. Mbok saiki najan to elek dikaya ngapa mbok Sinuwun Prabu Baladewa kepareng rawuh nang sudungku kene. Kepareng Sinuwun kowe ditimbali. Engko dhisik Sinuwun Prabu Baladewa ora kuwasa nimbali aku. Hus. Rumangsamu kene ngendi? Widara Kandang. Iki tlatah ngendi? Iki tlatah Mandura. Wah, dene kowe mudeng kowe ngerti. Iki melu Mandura. Lah iya nek bumine sing diceluk rak menungsane. Lah iya sing diteluki kowe. Mongko sing kudune nimbali aku iki Prabu Kresna, dudu Prabu Baladewa. Aku iki wonge Prabu Kresna, dudu wonge Prabu Baladewa. Nek wonge Prabu Baladewa ki ya kowe kuwi. Lah iya. Heeh. Iya iki aku iki. Aku tuh patene ledal-lede. Hei, Udawa, kakek-kakek dirbuk. Dasare aku iki ora iso omong aku. Aku wong kau lho, aku wong wadu. Kowe jek tak iman. Kowe aja ngabangke kupingku lho. Nek nganti aku ki nesu, najan aku ora wani teman nek ngantek Sinuwun Prabu Baladewa ki rawuh rene. Wis ya dijelantah tenan kowe. Kakang Praguta. Loro kepenak tak sandange mukti mati aku wis wani. Yen ora kemangkat rangket. Ayo rangketen. Lho. Peparek Udawa. Kowe urip ening Widara Kandang iki bumine wong Mandura. Kowe wani kementhus. Kowe jelek
bondo telak gedeng tanganmu kowe. Yo! Ayo